sebuah lagu dari Sangku Langit. Itu wahyu oleh siapa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Rumaksa ingsun lagu nestaya wara kelawan Mekah Allah Allah kang tur angkara sinajan setan kentayangan tansah gawe rupedo hingga pupuseng jaman hametek ingsun nirapkan diwi samurka tanpa harta ning ponco sabana ule sing netro dina barang sing kawelasan ingkang paring kamulyan sang ya jati pangeran samudra pembutan ning laku kumuju datang Gusti datang amur padu mati panung galing kawula Gusti ketek ati bakal duh mati mukti esok tanpa pirati. Biar ing sukma batu sareneng perwita kenang warna pranto bangun praja sampurna sengkala tidak muksa kala bentunya tak sirna yang sesasi merdika setia pusaka tali pasaka yang tidak dimustikan sajrenang jiwa raka kecapun ya waskita dikdaya bawa laksana bermanjeng sikra sikra.